Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken welas asih dalem Gusti ingkang matumpa-tumpa tumraping kula panjenengan sami. Gusti tansah ngersakake kawilujengane awake dhewe, mila Gusti boten mawang menapa ingkang dados kasakingan-kasakingane awake dhewe sing nuntun marang dosa. Dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan ngriyayakake tias dalem Sri Yesus ingkang Maha Suci, Hari Raya Hati Yesus yang Maha Kudus. Mila ingkang sepisan kula ngaturaken profisian nderek bingah dumateng lingkungan wilayah setasi paroki ingkang ngayom ing tias dalem Gusti Yesus. Mugi-mugi kanthi mbangun semangat kados tias dalem Gusti ingkang Maha Suci, umat sansaya ngraosaken sih katresnan dalem lan sih kawelasan dalem tumraping kula panjenengan sami, lan ngetingalake sih kawelasan dalem menika wonten ing gesang sesarengan. Lambanging tias dalem Gusti ingkang Maha Suci menika Gusti Yesus ingkang gumantung wonten ing salib, jinajoh ing tombak, lajeng saking jajanipun mili rah lan toya. Rah lan toya menika dados pralambang kados pundi Gusti Yesus sampun kersa ngurbanaken diri dados tebusaning dosa umat manungsa lan donya. Lan toya ingkang mili saking jaja dalem mralambangake kados pundi Gusti Yesus ingkang sampun kersa ngurbanaken diri, sampun ngresiki sedaya dosa-dosaning donya lan umat manungsa. Supados menapa kanthi pangorbanan dalem Gusti ngersakake umat manungsa menika ampun wonten sing ilang, ampun wonten sing cicir utawi tersesat, nanging sakmangke sedaya manunggil malih kalian Gusti wonten ing swarga. Mila pangorbanan dalem menika estu agung. Gusti kraya-raya kurban diri supaya manungsa slamet. Sapa wae nggih sing suci, sing dosa, sing aktif, sing ora aktif, sing mung umat biasa utawa sing dadi tokoh, sing berperan utawi sing boten, kabeh dikersakake Gusti munggah swarga. Menika wujud tias dalem ingkang Maha Suci, ingkang boten mawang, boten metang dosa-dosane umat manungsa. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus paring gegambaran Allah ingkang estu welas asih, tias dalem ingkang estu penuh ing pangapunten tumraping dosa-dosaning manungsa. Gusti boten ngersakake setunggal kemawon ical utawi cicir. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem,
Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab gangsal welas ayat 3 ngantos dumugi 7. Nalika samono Gusti Yesus ngandikaake pasemon marang wong-wong Parisi lan ahli kitab mangkene, kowe sapa sing duwe wedhus 100 ilang siji, ora banjur ninggal sing 99 ana ing ora-ora, perlu goleki sing ilang mau nganti ketemu. Yen wis ketemu, wedhus sing siji mau dipanggul, digawa mulih karo bungah-bungah, lan tekan ing omah. Mitra lan tangga teparone dikandhani, ayo melu bungah aku, awit wedhusku sing ilang wis ketemu. Aku kandha sak benere, samono uga swarga bakal bungah marga martobate wong dosa siji, ngluwihi bungahe marga anane wong mursid 99 sing ora butuh martobat. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, dumateng para Parisi lan ahli kitab Gusti Yesus paring pasemon menggaing kabungahaning swarga, awit wonten setunggal pribadi sing martobat tinimbang 99 sing ora butuh martobat. Menika ngetingalake bilih tias dalem ingkang maha suci ingkang ngersakake sedaya tiyang menika boten wonten sing cicir, boten wonten sing ical, mbutuhake pamartobat. Tumraping Gusti Yesus pamartobat menika penting lan pokok. Mila kula panjenengan sami yen kepengin ngraosake tias dalem ingkang maha suci, ingkang penuh ing welas asih lan pangapunten, awake dhewe kudu wani martobat. Kasekengane awake dhewe, dosa-dosane awake dhewe sing wis kelakon monggo dikubur sak jero-jerone lan awake dhewe tangi nderek Gusti sing wungu saka seda ingkang sampun ngorbanake diri ngantos seda sinalip kangge nebus dosa-dosane awake dhewe. Menika ingkang pokok. Awake dhewe ora bisa ngrasakake tias dalem ingkang maha suci yen awake dhewe ora martobat. Kados mendo ingkang ical, yen ora gelem ditemokake, ora gelem dipanggul lan diasta wangsul, ya ora bakal ana kabungahan, ya ora bakal bisa manunggil malih kaliyan pangone ana ing kandhang sing wis cumawis. Mendo setunggal ingkang purun dipanggul, ingkang purun diasta kondur, menika paring gambaran kados pundi kula panjenengan dikersakake martobat, bali maneh marang Gusti, bali maneh marang dalaning kawilujengan. Mugi-mugi lumantar tias dalem Gusti ingkang maha suci menika kula panjenengan sansaya nampi kasantosan anggenipun tangi saking sedaya kasekengan, tangi saking sedaya dosa. Lan ing taun yubilium menika sae menawi Bapak Ibu para kadang kinasih sami siarah wonten ing tanah Jawi menika ing Ganjuran, madeg Candhi Ganjuran sing sampun terkenal populer, ingkang ugi paring gegambaran sacara kejawen tias dalem Gusti Yesus ingkang Maha Suci. Menawi Bapak Ibu sampun nate tindak mrika saged bayangake nggih. Ning nek menawi dereng nate, Bapak Ibu saged browsing wonten ing Mbah Google. Ing mriku saben malam jemuah langkung-langkung jemuah sepisan utawi malam jemuah kliwon wonten Ekaristi mirunggan
kangge ngurmati lan ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti awit tias dalem ingkang maha suci ingkang dados sumbering kawilujengan lan sih pangapunten. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.